witi ingsun nglarasi irah kelawan muji maring pangeran kang paring rahmat lan kenikmatan rina wengine tanpa pitungan rina wengine tanpa pitungan dupala kanca priya wanita aja mung ngaji syariat loko gur pinterone nulis lan maca tembe burine bakal sengsara tembe burine bakal sengsara akeh kang apal Quran hadise seneng ngafirke marang liyane kafire dhewe gak dikateke yen isih kotor ati akale yen isih kotor ati akale gampang kebujuk nafsu angkara ing pepaese kebyaring dunya iri lan meri sugiye tangga mula atine peteng lan nista mula atine peteng lan nista ayo sedulur jong lalekake wajib ngaji sapranatane nggo ngandalake iman tauhide bagus sangu mulya uripe bagus sangu mulya uripe kang aran soleh bagus atine karana mapan sari ilmune laku tarekon lan makrifate uga hakikat manjing rasane uga hakikat manjing rasane Al-Qur'an qadim wahyu minulya tanpa tinulis bisa diwaca iku wajangan guru waskita entan cepake ing jero dada entan cepake ing jero dada gumantil ati lan pikirane
masuk ing badan kabeh jeroan mujizat urip dadi pedoman minangka dalan manjinge iman minangka dalan manjinge iman kelawan Gusti ingkang maha suci kudu rangkulan rino lan wengi ditirakati diri atoi dikir lan suluk jangan dilali dikir lan suluk jangan dilali uripe ayem rumangsa aman dununge rasa tandha yen iman sabar nerima sajan pas-pasan kabeh tinakdir saking pangeran kabeh tinakdir saking pangeran kelawan kanca dulur lan tangga kang padha rukun aja dasya iki sunahe urip kang mulya dat maha suci panutan kita dat maha suci panutan kita ayo nglakoni sekabehane Gusti kang bakal ngangkat derajate senajan asor tata dohire nanging mulya makom derajate ananging mulya makom derajate lamun palastra ing pungkasane ora kesasar roh lan sukmane den kadang Gusti swarga manggone utuh mayite uga ulese utuh mayite uga ulese matur suwun urip itu syair yang aslinya sebelum diedit menjadi Allah menjadi Muhammad menjadi Rasul luar biasa bukan? Luar biasa